ing dumateng Bapak Bayu. Salajengipun selawat ugi salam dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dados uswatun hasanah. Mugi kita pikantuk syafaatipun wonten ing akhir zaman. Kawula badhe maosaken acara arisan pertemuan RT menika. Sepindah pembukaan, kaping kali sambutan tuan rumah, nomor 3 sambutan Bapak Ketua RT, nomor sekawan saran usul ugi tanggapan. Kaping gangsal pengumuman laporan keuangan. Banjur monggo kita nonton acara punika kanthi wawasan Al-Fatihah. Salajengipun inggih punika sambutan tuan rumah. Dumateng Bapak Bayu wekdal ugi panggilan salajengipun menika sambutan tuan rumah. Salajengipun sambutan ugi informasi salam Bapak Ketua RT. Dumateng Bapak Wasto Sel Kasumbangan. Mangga kita lanjut acara ingkang nomor sekawan inggih punika saran ugi usulan saking warga. Dumateng warga ingkang gadhah usulan saran kangge lingkungan RT. Acara saran usul ditanggapan sampun kelapaan. Mokili wonten usulan ingkang dereng saged kapitasaken kita sambung ing pertemuan bulan Benjang. Acara salajengipun inggih punika laporan keuangan. Dumateng para punggawa hubungan Cicibangan Suwanto Kasumbangan. Inggih mengkanten rencana acara wonten ing punika mugi-mugi saged ndadosaken lingkungan kita saya sae. Acara pungkasan punika inggih panutup. Mobile anggen kula matur lan